Ya. Aku goso. Sawang lagi. Apa? Aku urung mlebu. Lagi mang. Urung. Ada sawang-sawangan mau. Nah, aku mlebu kowe metu. Ora bu WA. WA untuk ngono langsung WA. Gedean TikTok ngono. Gaul. Halo. Aku mlebu. Kowe metu yo. Sawang. Tahu wujudan apa aku? Iya. Mang piye? Jane kon wis jalan aku sik aku mlebu. Lah mlebu ono malih. Dadi kuwe. Lah yo ngono sik. Lah yo aku senceng niku. Lah iku. Dene kurang ngandani. Lho dene gak ngandani aku. Lah iya. Maksudnya dene gak ngandani aku koyo ngono. Dadi kowe iki lho karo iki barang ono cilik iki lho. Kulo cilik karo gedhi. Dadi kok terutane ngarep niku lho. Lah ngono. Dadi sadurunge munggah panggung iki disetting. Iki malehanku. Sopo? Aja bocah ngomong. Iki takok. Takok apa? Takok aku metu saiki apa engko? Yo saiki. Saiki ngono. Saiki. Heh? Saiki ngono, Dik. Piye? Wes malah karepmu ora karepmu. Oh, kok campur gaweane aja purek. Lah iya. Sing metu sapa? Macan apa kula? Macan. Aku. Kowe malah iki ngono kok. Ngekeli apa? Mik. Halo. Yang metu iki gosekake gusik. Iya. Malah yo. Batureng yo. Tok tak bentuk kabeh iki. Ora ngomong iki kok. Aku masak cerah. Ayo. Iya. Wow. Wah, kakak. Go. Wow. Go, kakak.
babi. Malah babi. Kene, biasa bener. Bener. Iki makan tokon. Ora ijab. Kamu beri. Iki tak lawani. Iya, kan aku bener to. Bener. Kabeh mengiso wis rapet. Ora lek tembok ular ngene. Lah kan ini cilik. Ayo. Weh, mundur. Ayo, kowe musuh. Aduh. Dor mati bos. Aduh. Urang. Loh. Mertane urung muni, nah mertane muni dor, kowe lagi aku mati. Oke bos. Mudeng bos. Oke. Iya. Meledak. Mati bos, mati. Aku wis ngumpet isih. Mertane ora muni-muni. Ih, kene sapa giat le kok. Mati karo pemorok atau pemati. Kendel kondoan maju karman. Yo kene ora. Oke Sulaiman. Yen to kowe cengkerang kadi bakal papan kene. Akan to kemapun sering apa-apa. Raja lenga karep paribasan. Yen trimo ngadep pikiran sawan yo balang aku ora bakalan raja paling palapan. Salah niki, Mas. Capakus. Yen kowe kena taeman suminggiro ning papan kene we. Aja dadi tadah kala mangsa kowe. Yakso. Nah, Cerengen kopok. Kamu karep pati akrab bakal raja paling palapan. Mbok pacut yen kowe temekane pati apa Raiman karo anak bojomu we. Pati sumpah prajurit rumah sandar anggar kene wajib. Ana bilang sira amrosoan. Sugih kendel bodoane kowe. Ojo mungkin kok pangucap. Tampani joyo karo jaya. Bakal tak jojo sepiro aji
Bajaya kowe Jen. Oh. Ton. Kaget. Aku dhewe yo kaget. Itu bosane, Pak. Aman kabeh kancane, Pak. Aman. Musuhe piye musuhe? Bedak aku. Yo bedak kowe. Aku mek kayu. Tak panggal lemah. Res. Mati. Musuhe iku, Pak. Yo, musuhe mati. Bener. Ciloko, Pak. Ciloko. Kudune seneng kowe. Seneng piye? Nek aku yo seneng. Mergone musuhe nganti mati. Lah, nek ora dipateni malah bahayani. Lah bener. Ono seneng. Piye kartu piye? Malah. Ono yo. Kudune wani. Piye iki bacot apa bali? Bacot ae. Bacot. Kemana tenan? Ojo jono nek. Tak panen temenin aku. Bacot apa balik? Aku akan balik
Ayo Mas. Ayo Mas. Ala gendong kaya wong-wong ngono ki lho Mas. Ah